pacar ini sudah biar bisa. Apa? Apa itu? Apa? Anak-anak yang homnya, anak-anak. Sahur, sahur, sahur. Eh, pakai tangan.
iki masa dur bulan puasa iki sahur kudoro iki kan putra harapan iki ono artine pena nyanyi yo tapi nang gorden yo lagune parah lagune Merkosati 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 ya. Kari suwe.
Kesempatan iki wis kodan-kodan ya. Apa ketok aja digowo, Dik. Dipangane piye kok? Lho kok iso. Terima ngluket iki enak kok. Hei, ketok arep tak ngono. Ngluket iki enggak diluket. Eh, iso. Pokoke ana wong sing ya. Ketok. Ngomongne kan. Dipicet yang disuruh itu lah narumotik cek elah Ini gue isi, kalau
jadi lembutnya mandane yo karilah aku your